Pan kok penak nang omahe kok santai telepon kaya ora dibeban urip ini iki arep gawe juga sesuai karo hasile. Dadi temu gas ora iso, dolanan ora iso. Opo? Enake iki karo ngopi, karo mikirke beban pikiran enake. Enake karo ngopi, enake karo bojo-bojo. Dek, Dek, Enak apa? enek kopi. Gulane apa isik? Enek gula ya pasir wae gak popo. Yo kapok. Kowe lho ngkai dhuwit gur 50.000 kanggo kono kene. Gitu apa-apa, yo kono ora ndek gula kapok ora iso ngopi. Lah piye dini aku depok rungkat Ngono ya suwe ke depo. Ora kene bojone. Yo kapok rungkat. gak wis tau gak enek kopi. Gak usah ngomong ae. Yo sabar nyapa. Peh, ngene iki ndek bojo ora tau ngkai dhuwit. Kayak yo 50.000. Iya iki pas bulane entek iki. Peh, bulane entek. Golekne pasir ya. Wes, wae lah ora nek rasane bojo. Ya Mas, kopine. Kok ngono, dadi bojo ki manut. Yo piye? Iki lho terpaksa aku manut. Wes kene tak kandhani linggo. Yo, Kene kopine ditedekne. dene kono ora gelem jenguk dhewe. Kene iki bojomu. Iki bagaikan raja. Kudu manut. Ora tau mbok kae dhuwit to. Giahmen aku manut. Iki lho tak kei dhuwit 50.000. Gur ngkae dhuwit 50.000 golek brambang bawang lho entek. Dadi wong wedok iki dikeki pira-pira wae iki bersyukur. Wis to aja mbacot ae, kopine lho diombe sadem. Enak apa ora ge kopi ki Mas? Jelas enak to, bojone sapa dhisik. Bojoku si ayu dhewe. Halah ngrayu. Lho iki tak ombene. Apa ki? Rasane kok telek. Wis tak omongi to, lak gulane entek, tak jimune pasir. Oh, terana dacuk iki. Tak ritual sik lah ben pelangganku rame. Wih, para menungso, mara nang omahku. Ben aku ndang sugih. Laris ana aku. Lariso. Wis rituale wis rampung, garek nunggoni pelanggan. Tring, Piye? dhewe kangen men to golek cewek. Embuh, paling lainnya dhewe iki lho pas-pasan. Paling iya. Makan yang sing gelem. Kira-kira duwe kenalan dukun ora? Gue lho. Ning Bila tak terke. Yo. Duwe kenalan apik aku. apa tenan? Yo. Kuwi jeneng. Iki ora do goblok. Tak terke. Oke, ayo. Gas. Oke. Piye to, Cak? Pak.
Lihat toh, belakang motor. Kowe. Dan. Yo, main. Jalan. Kamu mau toh? Mau cowok. Jangan sedih harus. Bah. Pom. Mbak pom. Này nãy chưa có gì. Xem chốt. Mbak bắt được. Quen trên nó một đấy. Gì? Nó chốt ai rồi? Chốt. Họ chỗ đó. Có được rồi. Lệ. Lệ thì có ăn tất. Phải có số men rồi mà. Chúng ra kan mau ras bersyukur. Kita celok. Penting kok. Bah. Penting Được. kok. Bah. Apa kayak tamu kayak? Banyak tamu kayak. Nyapa dok nggak pengen? Perlu kilo aku karo koncoku. Lu apa? Ya sementing kalau buse dekene kopi apa teh susu ngono. Lagi tekan ngripotin gawe. Piye perjalanan jauh yo kelak barang kok. Gawe. De, ben ora. Enak kayak. Wis. Tunggu ini. Ora. Kowe rene mau anak perlu apa cah loro iki? Lho ku ngene lho, Mbak. Benakno slitengmu dhisik. Oh iya. Matamu roh ya, urung tak tutup. Ya roh to, bolongan gedene sakmono ora roh iki. Mbok kirai bolongan apa sakmene gedene? Anggitmu bolongan gua. Aku lho cah linang. Linang. Lanang to, Mbak. Ganti ae. Sak sirku to cangkem-cangkemku. Kowe nyapo gak seneng? Apa pengen tak usir kowe kok kene? Iya. Awak dhewe arepe ndukun malah diusir. Gampang. Aku sing ngatasi. Iki lho boloku ora arek diusir. Tenang ae. Malah umek dhewe. Mikirene sida nek perlu ora. Malah ngomong dhewe. Ya sida to, Mbak. Aku lho rene wis wadon aku mlaku. Mosok bukan balik. Ya rugi aku karo kancaku iki. Lho ora melas rupane kancaku iki. Wis lungset kabeh wis. Musa masih iki lho. Wis, saiki kowe cah loro iki intine ape njuk perlu apa karo aku. Ngene lho, Mbak. Aku rene wong loro iki mau karo boloku Kurawa iki. Arep nek perlu karo sampean. Aku lho wong loro iki ora disenengi wong wedok belas. Jane nek opo karo wajah-wajahku iki. Arep takoni sampean aku. Mbok sapa ngerti sampean iso nulungi wong loro iki lho, bendang itu cewek. Iso ora, Mbak? Ora lho. Lah kowe cah loro lho. Lair ana sing memper no. Arep golek cewek. Lah cewek endi sing gelem karo awakmu? Mbak, mosok raiku ora nek semayang persidik-sidik kok. Nemen-men lho, Mbak. Iso apa ora? Beh. Wajah-wajahmu ketoke sulit tak atasi. Tapi sik, tak usahane sik. Mosok yo wajahku sulit diatasi, Mbak. Tapi yo njaluk tulung lah, Mbak. Aku karo kancaku iki diusahane. Ben bicarane cewek-cewek gelem karo aku. Wis tau pira-pira bayarane aku tak bayar. Tenang ae, karo kancaku lagi bercairan. Sanjalmu tak kei engko. Njaluk apa ae pokoke. Njaluk LC, oke. Tenang, sak njalukku kok turuti. Nek kok turuti, tak usahane iso saiki. Saiki ngene wae, Mbak. Ndang tanda ngono ben aku cepet entuk cewek. Wis, tak ritual sik. Oh iya. Jenengmu wong loro iki sapa? Aku rong roh. Jenengku Giono, Mbak. Nah aku, Mbak, jenengku Cungkring. Lah jeneng ora ana sing memper apa dhaine kok njaluk cewek. Wis, tak usahan sik.
Iki delok dukune. Turu apa piye? Iya, merem. Set delok. Mbak. Mbak, iku tambah. Beh, meneng otot cok. Aku jek ritual iki lho, Pak. Iya, sepurane Mbak. Ganggu. Sik, tak njikuk banyu sik. Kowe calurun ten ono kene sik yo. Jikukne banyu jeding ae arek loro ke. Nah, kan pas. Wes, iki banyune tak materane sik. Aku bapak lho jane Mbak. Wah, antum banyu glumung kabeh iki. Iya lho, trae dukun bangsat iki. Oh, wis diwangi malah bangsat-bangsat nek gancuk.